Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mas Goblem. Halo pemirsa. Seperti biasa yo, aku emak-emak yo umumnya opo blonjo masak nek ono kegiatan apa ngono kuwi. Kegiatan desa seperti acara apa, manganan, rejepan, koyo nutup poso takbiran ngono kuwi. Ya wis kegiatane melak-melak ngono kuwi pemirsa. Umumnya iki wis daerah Blora Jeponan. Iki Mei iku srata akeh sing do acara sedekah bumi. Memang nek ning kampung ngono kuwi pemirsa. Mayoritas kan kebanyakan petani. Mereka nek berpanen berarti ku mereka melakukan aksi wujud syukur terhadap Yang Maha Kuasa dikai panen sing panen sing cukup lah kanggo sehari-hari. Terus kegiatanku yang ngono kuwi pemirsa. Nek gak ono kegiatan-kegiatan spesial kok ngono kuwi ya paling ya pasar masak, resik omah ya kan. Ya apa kegiatan. Ngono kuwi. Ning arep blonjo sing entek apa. Sekalian dong ke pasar cedak pemirsa. Alhamdulillah. Iki aku tak berangkat dulu. Sekalian golekno sarapan cucu. Aku kene masak awan pemirsa, kadang kula jam 11, jam 10. Dadi gak sepiro gugup. Iki yo karo mbek ngenteni bapak segone buka. Yuk. Tak tonton. Apa mana sih motor sekalian pemirsa aku? Musik pemirsa. Soklin. Mantap pemirsa, boleh apa ae. Boleh susunya cucu. Mantap perin. Yo. Kan potongnya. Pinang belum di? Pinang belum? Mana sama? Mana? Biasa. Bisa. Nanti aku tak titip nunggu Mbak Atip. Pemirsa aku wis tekan omah ya wis blonjoku iki. Aku tuku Marsal. Aku ki terkadang ki yo gak mesti sih. Aku jugo-jugo nggo Marsal. Masalahnya ning kene iki rajane semut merah pemirsa. Semut api, ra cuma semut merah, semut api pemirsa. Jadi ini ya Allah. Aku pusing kadang ngono. Kowe gak sengaja jenenge bocah ya pemirsa. Panganan roti jeblok sithik. Kuwi terus ngerombol kuwi. Aku beli do kabeh ngresiki. Tuh mengandeng lawang. Lah nek kena anakku, nek kena bocah cilik pemirsa. Iki pitikku pengen ndep memeti. Kudu tak dol ae. Aduh. Ayo, Tek. Pemirsa. Ben manggon nang aku, nang kandang. Cobane duwe rezeki ape tak ambakno kandange pemirsa. Seperti rezekine sok ben ternak pitik ya. Gak ono sing ngerti. Ayo. Nggonanku wong libur pemirsa ngeten anake nang pondok paling. Aku tuku tempe 35.000 kucing meng kas jorese meng iki 35.000 pemirsa. Iki tuku jagung ajene wong tua iki pemirsa. Ngono ku aku gantian, siji tak tukoni beras, siji tak tukoni jagung. Sembel tukoni ku ae, Nduk.
Aku rambutku kan ndek, ngono aku guyon pemirsa. Jenenge wong tuwek pemirsa. Aku kadang bingung. Ya jadi siji tak tukoni beras, siji tak tukoni jagung. Iki jagung iki turun pemirsa, iki kandhane angel jagung. Iki jagung putih 7.000, biasanya iki 8.000. Lah si jagung kuning biasanya 6.500. Lah iki jagung putih 7.000. Turun nek jagung putih, karena jagung kuningnya lagi kosong. Nah jadi ini rada angel jagung pemirsa. Ya apa meng kok. Itu beras nanti pemirsa. 12 ya apik sih. Menurutku apik sih pemirsa. Iki apik. Iki sing mbah sing omahe nglinggo. Nek mbah sini tanggoku pemirsa. Apa lah karena bakal lagi kerasa itu dewe-dewe ini biasa jajani jujur bumbu ini terus deterjen pewangi harus tuku di ini pemirsa ini rasanya tangguh ada sampah pemirsa jadi tempat sampah kita tangkepi ini wis iki sarapan tadi bojo apa yang cuma berapa pemirsa sak gelas bahkan sak gelas berapat karena kan isu harus sarapan ben gak bosen jadi apa kadang kalau iseh kapan mau jeneng pemirsa mulane aku nek tuh kadang sekilo 2 kilo nek kesuwen aku mesti bubun dalam arti ana putu berase aku tahu jajali pemirsa kemarin Mas Anto iki pas sebulan gak pulang jadi niki berase karepku wah ngoyo-ngoyo tak tuku akeh ben sekalian ben karek tuku liyane ngono kan kutuwen sampai tak tutup rapet mulane aku nek tuku segelo 2 kilo entek kecuali pas Mas Anto ngomong full aku tuku 5 kilo wis ketake putok iki jagungnya tak ayo wong piteke aku minta maaf nek yo pernah sing omong mbak kok suarane ayam semua piye maksudnya iki rada piye mbak mas aku nang desa jadi kene iki ayam itu bebas berkeliaran wis treo momen desa kecuali nang perumahan pitik sak nggon seneni Pak Satpam jadi aku minta maaf dulune ya aku kan ora mungkin ngusir ayame wong mesti pitik itu liar pemirsa ya kita apa ya sini Marsalis ayo teh ya Allah oke pemirsa tuh cokor semut ndak kandhani kok Mas yo dibasmi kaya apa ntre omahe. Omahe itu dibangun ya wis kerajaan semute yo akeh dadi yo gak iso nyalahno iku. Ayo Meng, iki kucing iki amen. Cimeng, ngos. Wih, apa tak golekno pindang yo. Pindang misek siji kok Meng. Iki kucing iki ganggu wong ae pemirsa. Kau tangku kuruk neng, sampai sarapan neng. Oh iya, tak salah ini. Tak simpan pemirsa. Tak salah tempat aman, soalnya aku beli cah cilik. Gak iso disalahno bocah ae kudune sing gerang sing waspada. Wis kowe karek dinggo. Deterjen iki pemirsa. Terus kita ada ini aja, terus yang lawas diempet. Aku itu gak sampai terus empet, gak bisa.
jogo-jogo males soalnya kadang kalau yo dadakan koyo ono ndelalah kebutuhan apa dalam arti engko buah niku sapa ndelalah ono berita duka ono tanggane ninggal dadi ki duwe para luweh iso dienggo buah iso dienggo kadang kalau yo nglayat ngono misal jenenge gejala umume piye yo fenomena wong jenenge wong urip nang desa yo pemirsa hal-hal sing sebadadaan kaya wong meninggal kaya wong buah kuwi kan gak iso kita prediksi dadi aku ngeloni sithik-sithik ra ketang sekilo 2 kilo ki tuku engko dadi nek ana apa-apa ndang budal kadang nonjoki ngono kuwi pemirsa kadang sesuke isuk dijam kadang ke resepsi iki aku membicarakan gejala umum nang desa lho ya. Ya ning tempat lain juga padha wae. Maksudnya ini lho pemirsa. Antisipasi hal-hal yang serba dadaan ya. Gejala ya fenomenane ngono kuwi kan. Kaya buah kaya lha jenenge wong ya gak roh umure menungsa ana sing wong tanggane meninggal. Dadi gage-gage ndang budal nglayat. Nah aku cuma duwe cah cilik gak sampai ngenteni nganu pemirsa. Kadang kala ya nek ra titip ya kuwi mau nggowo gawan terus salaman karo sing duwe wis sing duwe anu di omah terus mulai cuma duwe cah cilik aku ngono pemirsa ngenteni sampai bar. Terus anakku piye? Ki marsal nggo sewaktu-waktu niki tak kei banyu dadi nggo berapa kali itu kono Mas Budi tonggoku pemirsa simpene kene yo ono air aki barang tak singgahno air aja murni kok air mineral kok berita nanti pindahan kae pemirsa gak ero sing wedok yo gak ero sing lanang yo gak ero disarana kulkas dikira air mineral padahal air aki air aki kan ono sing buning kok air mineral lho pemirsa. Ya Allah, kadang mulane tak hati-hati. Bapakku yo tahu pemirsa. Aku kan Mas Santo tuku air aki disinggahno. Kuwi pas bongkari bifes sing elek tapi dirosokno. Dibuang, dikira banyu ngombe. Bapakku kira ora dingeti gak jelas dingeti pokoknya dikira ki ana botol dikira air mineral lawas dibuak kayak kok ngono kuwi pemirsa. Ki mulane tak singgahno kene aku blonjo marsal obat sing paling ampuh kanggo semut api sing pernah tak lakoni iki marsal. Nek kaya duwe wedhus, duwe sapi, kuwi nek nang nggonku nek kutun dikei marsal, alhamdulillah kutune do mati pemirsa. Nek sebar hati-hati. Soalnya ya pestisida. Wis pemirsa ya. Kita tutup dulu kontennya iki mang ya belanja nang pasar. Apa belanja sayuran sing tak pingini kok gak ono, langgananku bakulku libur ngeten anak nang pondok ya wis. Tuku tempe ya iso ana lombok, iso ana nganu sih. Ana bayem, ana kol, wortel gampang lah. Sepenting wis ana bahan sanggo masak cuci. Terima kasih pokoknya terus semangat untuk hari ini. Jalanilah kamu sampai keluarga masuk ke permadul bersyukur benda kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.